tunggale bojomu. Iya. Berarti awake dhewe bojone jaran. Berarti kowe pakane jaran. Bos. Tapi yo alhamdulillah. Alhamdulillah nyapa. Diparingi sumpuk. Kok iso paringi sumuk kipas ya gedhi-gedhi. Gedhi ning mburi basane ndok ngarep kok. Ngomong ngamu. Ora tutuk ora kena. Rambutku dhewe ora kena angin kok. Ning ya ora apa-apa, Bos. Ora apa-apa. Aduh. Buane sapa mau? Tukang adeng iso melu-melu. Oh, Bu ganteni ndagel ae, Bu. Kang. Ki aja maido tukang adeng. Aku anyen rabi karo Mbak Ayu nembok ndang Kang. Yo diprotes aku. Lah yo ki aja maido tukang adeng. Nek kowe ora tak dangno ngeleh kowe ngono. Diprotes. Sing ngomong sapa yo? Ora mbok dangno lah aku jajan kok. Iya. Lah kowe sing bento nak ngono. Oh jajan bayaranku wis tak bon ndek ini. Kon jajan. Kowe ngisi-ngisini kancamu kok, Bos. Ngisi-ngisini piye? Bayaran mbok bon sik kok. Lah ngono iki aku dijak. Ngomong kamu dijak. Iki mau tekan daleme Pak Sopo? Pak Lanang. Ibu. Wedok. Iki lho. Lah kok takon piye? Iki tekan ning daleme Pak Sopo? Pak Lanang, Bos. Wis suwe nak Pak Lanang. Lah yo Tek, Omahe ibu. wedok, Anak-anak. Tata. Tata ndung suwe ngono. Ya tata dadi loro ya. Iya. Lanang ora wedok ora ya. Oh iso takon mbok sing kepenak. Tak tekok ya. Tak tekok karo warga desa kene. Bu, niki teng daleme Pak sinten nggih? Hah? Oh, Pak Alus. Hah? Oh kok iso Pak Alus bacok wong kene kowe engko. Lah, jenenge Bu niki daleme sinten Pak Suroto. Roto rek alus. Iya. Jajal ora roto jeglong-jeglong kaya ngene-ngene malah. Iki perkara ning jeglong ora dilot, Bos. Ora dilek. Ngomong amok dilek. Lah mung gua kertas ngono ae. Sapa nggo kertas? Kowe. Apa ki mau tekok? Gak. Lah iya Tek sing kliru sapa? Iya. Ya wis aku ngalah. Semaras ngalah, Bu. Ki ngarani kancamu edan. Lho, sapa yang ngomong? Lah ki mau sing waras ngalah, Bu. Lah iya, timbang aku mbok paido terus jan waras ngalah. Ngarani kancamu edan. Lho, kowe dhewe sing ngomong. Ora apa-apa nak ngarani kancamu edan kok. Sing edan ya ora aku tok. Lah sapa? Lah iki sing ndelok melu edan. Omonganmu. Kowe dikroyok sakmene modar e. Lah kok iso dikroyok, Mas? Mbok arane edan. Lah ngerti wong edan didelok. Iya. Wis edan ya ora sing delok tok. Nyapa? Tuan rumahe Wis yo. bacok cengelmu kowe malah. Wis gak. Wah, dibacok piye? Oh, tuan rumah mbok. Wis ngerti wong edan ditekakno jek dibayar. Apa ora melekan? Saya matur ande pesone dawa cerewang. Dadi ama yo pes yo. Peso ora duwe. Ning duwene gancung. Tapi yo alhamdulillah, Alhamdulillah. sogatane yo Sogatane pirang-pirang. pirang-pirang. Segone yo winu, sego sotone. Mbos nang Jajane sayang. apa re? Sing masak lho, Mbos. Piye? Jaluk rayah neh. Kok iso e? Asin Oh, iku sing salah berarti ora pengen wayah neh. nyapa? Mergo kakean uyah. Jajanane yo akeh-akeh. Jajane ya akeh. Tapi ana jajan siji mau. Apa? Tak cokot kok malah nyokot. Hah? Jajan siji, Jajan siji. mok cokot. Tak cokot malah nyokot e. Jajanan apa iku, Mang? Peyek. Peyek. Heeh. Kowe ora apa-apa, Mbos, cek mending kowe. Ha peyeke kok iso nyokot e? Lah kenapa? Mergo dirubung semut. Aku ya ora ketok. Kuwi sing celunak ya lambemu. Wah, aku ya ora ana yang ndok mburi. Diprotes neh aku. Bu, kowe tak belani aku mek diprotes tanggame, Bu. Lho ya jenengan. Aduh aku bingung iki. Aku Bu, yo. kowe tak pepek malah aku mbok brokno, Bu. Ning ya sing kebangetan tuan rumahe, Bos. Bangetan piye? Lho aku durung metu njaluk kopi. Heeh. Apik digekno, Bos. Digekno. Digekno. Lah Terus terus. bareng digekno kok aku metu kopine mlebu. Loh. Berarti ki mau lagi tekan kopine. Iya. Wah, kok kebangetan lho, Bu.
Engko wayah kene mlebu kopine entek. Kopi entek. Ya ngono. Dan resikone awak dhewe ya ora apa-apa, Ora Bos. apa-apa. Ya. Apa mbok ngono aku? Bawa kono sik. Engko batin entek yo. Delekno dhewe no. Nyapa kok. Kok kene. Ngomong-ngomong. Kuwi tukang sote ngrasake kopi. Yo ngelak no mripate Bos. nyathuk. Bos. Iya. Sesuk tak rasakno, Bos. Piye re? Panas kok. Oh iku mau lagi nggodhong yo mbok kempet e. Lah dikekno. Yo iku diwaca. Alhamdulillah awak dhewe iso rawuh ing griyane Bapak Surata saha Ibu Susanti. Susanti ya Sarimi. Ha yo mburine mi rek kok. Ti. Ti iku nak gedhe iki tulisane cilik kaya Sarimi e. Mripatku yo rada blereng kok, Pes. Ibu Suranti. Iki acara walimatul ursi atau nikahan. Gowo. Sen dinikahke Mbak Firda Maisah. Nggih. Nggih. Didongak-dongakno, Bos. Didongak-dongake. Ya ayo ah. Aku ra mudun mbok kon ndongakno. Aduh. Wah, ndongakno awakku dhewe rek ora karek ndongakno wong. Ngomonganmu. Iki hae terus tak kei kopi malah. Wah, kok gembus aku ya. Bu, sing masang teratak jene kene wong Ibu. Waduh. Piye? Ame jelas staples. Iki tak gawe bundu kene. Ben ora iso nyek-nyek ya. Kait mau hae terus kok. Alhamdulillah. Metu neh. Jabut jarekku iki mau. Kok gawa benang. Jimuk karet. Alhamdulillah iso teko ing desa Mbacen dukuh ngemplik. Didongak-dongake. Ayo ah. Heh? Ayo. Aku. Iya, Aku biasa nak ning omah ndongakno amplope. Peh. Kuwi aja ngrembug bapak amplop ki, Bos. Lah piye? Amplop ki gunane apa, artine ku apa? Yo Aku lho ngene iki amplop rak kanggo. malah gayamu lele. Sumpah, Mangan rak kelar kok amplop rak kanggo. sumpah billahi ya, Mas. Lah sebabnya apa ora kanggo? Lah isine wis tak jiyuk kok. Kok ngisi-ngisini. Lah ki milih amplop apa isine? Isine. Lah iya, Tik. Tapi isine aku ora kanggo. Tak kekno sing luwih penting meneh. Wih gayamu lah. Lho temenan iki. Tuku bensinnya ra iso kok kena sing Lho tapi temenan aku mbok gawe bayaran. Nah, bukae bayaran. Mulai langsung tak kekno sing luwih membutuhno. Ngomong Kaya to, panti jompo. Ora. Anak yatim piatu. Ya ora. Lah sing membutuhkan sapa, Bos? Bojoku e. Bosok kowe. Bojoku luwih butuhno timbang aku e. Iya. Kanggo blonjo, Heeh. tuku beras, Tuku pempes. didongak-dongake. Dongak-dongake. Mugi-mugi Bapak Surodo dalah Ibu Susanti sakeluarga diparingi panjang yuswa, Amin. diparingi panjang rezekine, Amin. diparingi rezeki ingkang kathah ingkang barokah, Amin. diwenehi seger kewarasan, Amin. diadohke saka bilahine. Amin. Syukur-syukur bisa celeng-celeng. Letak ndasmu. Lho, ngletak piye le? Lah wong ning marani celeng. Maksudnya sen duwe akeh iku lho. Menabung no, Bos. Nah, blembung. Blembung neh kowe. Kok keliru neh. Menabung. Menabung, syukur-syukur duweni rezeki sing luwih bisa muga Mekah Madinah. Amin. Amin Allahumma. Asin. Kowe gendhan anake. Firda Maisha. Heeh. Niki acarane kapan ya, Pak? Jeng-jeng. Nggih. Mugi-mugi Mbak Firda. Mbak Firda Maisha wektu akad nikah, Bos, diparingi lancar ora ana alangan setunggal rubida. Amin. Mugi-mugi dados keluarga ing sakinah mawaddah lan warohmah. Amin. Cepet diparingi momongan putri maupun putra. Amin. Pokoknya syaratnya wong omah-omah iki gampang. Apa ya? Rebutan ngalah. Eh? Rebutan ngalah no. Aja rebutan menang.
Nak rebutan menang ora ana Ora bare. ana bare. Dadi Nek rebutan nyalah utawa rebutan salah cepet cepet rampunge. Nek omat meletek leh ketemu. Mlete ra totoli pitik. Oh iya. Ya kok ndongakno warga desa ndi mau Bos? Bacin Bacin. ngemplek. Ya padha didongakno. Iya. Aja sing duwe kajat tok. Ayo didongakno. Ditungake. Mugi-mugi dusun Bacin ngemplek diparingi rezeki ingkang kathah halalan barokah. Syukur-syukur dusun desa ngemplek. Bacin ngemplek ya Mak Bos. Bacin ngemplek. Seger kewarasan Bos, ora ana alangan rubeda. Dados dusun sing piye iki Bos? Apane Mbah? Apa lah Mbah? Dieker-eker. Ya kira-kira apa do kecer, Mbah? Iki polahe jan kaya pitik kok, Mbah. Ngomong kamu. Kuwi senengane eker-eker kene Iya, kok. Pak. Iki ana penyanyone, Mas. Tak inguk-inguke. Kuwi inceng apa? Mbas ah. Heh? Mbas. Oh, wis lunga. Ya monggo, Mbah. Rendi, Mbah? Kok mbok tekoki, wong kene omahe ya sak karepe no. Ya sakarepe ning mlaku wae kanduk mau kesel apa ora. Iki nguyuh ora barbar ya mau. Mat. Wis durung, Mat. Mat, Iki manajer malah ngombe es. Mat. Mbok mene aku dikancani ya. kuwi ana nakal kok, Mat. Nyanyi, tak iso nyanyi apa ora? Hah? Iya. Iki ana andan, mandek sak untawa. Ngurmati andan pasar. Kok langsung dilanjutke campur sari. sarinan. Ngapunten iki Pak Bu.